Hai hai, kalian pasti pada kangen kan sama Ngopi Pasti Fatek Podcast. Siap-siap ya, kita ada episode baru. Kangen gak? Kangen gak? Kangen kan, Beb? Ya. Bayangan besok yang wis layang omah-omahan. Aku mau cokoran sarungan, kowe plonco dasteran. Nanging saiki wis dadi kenangan, aku karo kowe wis pisan. Aku kiri kowe kanan, wis betong.